yen pancen kowe tresna tak celuk dengeliyo aku ngenteni ana ing Sukamara prasetyane ngati aku ra bakal lali karo janji sing ucapake prasetyane ngati aku ra bakal lali yen durung kasil sing tak karepe yo mung panyuwunku marang sliramu wong ayu muga sabar ngenteni tekaku aku ninggalke lunga iki mung sawetara kanggo srana ayo mulya